Ayo, Jak. Selamat malam Mas Gareng. Selamat malam Sugeng Dalu Pak Igit. Sowan wonten Desa Padas Kedung Jati gerobokan sisih kidul pinggir dhewe. Kados bali ning kandange dhewe Pak Igit. Sebabe Lho jenengan apa mboten nun sewu nek jenengan wong ngendika teng ajeng kalih Pak Lurah niki Pak Puji Arianto. Wis sedulur kawak iki mau rene ujube ra isgur sambatan. Lah kok terus jenengan nangkletke nek sambatan kok nganggo bintang tamu rak ngaten. Iya. Lho padha. Oh padha. Mergane niki ora kok perkara napa Pak, saking tresnane Pak Lurah kalih kula. Kula disambat mrene kok dijoli Mbak Kiran. Wus lambemu. Nek omong mbok sing apik. Lho niki sing ngendika Mbah Lurah piyambak. Ngene meh dadi tukar kok, Pak. Kok iso dadi tukar? Mbah Lurah jagongi teng dalem, Mas. Wis rene gak sampe kira apa-apa, engko tak ijoli Mbak Kiran rak ngoten. Ndilalah krungu Mbak Nopi. Halah, geger gedhen. Tujune iso tak penggak wis ya wis aku wis duwe bojo, aku ngono wis. Kaya bagus-bagus dhewe. Mboten alhamdulillah nyambung pasederekan keluarga Padas mriki masyaallah piyaine tumplek blek. Nggih kompak ya Reng. Nandur kompak madhep rene kabeh. Ya nglumrahe wong tanggapane teng mriki po ya arep madhep mriko jenengan kok nggih. Ya tetep madhepe mriki kecuali sing tengengen rada miring. Oh iya. Nandur parine ngororo sego beras segane gogo. Nderek memuji marang Gusti Kang Maha Kuwasa Pei Padas sedaya panjang yuswa. Amin. Amin. Sego beras tanpa sayur Piyai Padas sedaya panjang umur. Amin. Sego beras lawe greh Piyai Padas sugih kabeh. Amin amin ya rabbal alamin. Tak dongakno sing muni amin banter ndang munggah kaji amen lho. Nah, sing ora pati banter telat 2 tahun. Ayo ya gur ndongake kok Pak Igit. Wis alhamdulillah isane mriki rak nggih namung memuji. Adat istiadat agenda rutin pendak tahun nggih menika ngadani bersih desa utawa sedekah bumi. Leres Nggih. bersih desa senadyan tata gelar kuwi ngresiki desane nanging tata batin kuwi ngresiki rasane ati. Mula diperlambang yen sedekah bumi mesti ana gedang. Wong urip ora luput saka gedhening panandang. Oh, gedang kuwi saka tembung gedene panandang kuwi ora iso diselaki. Mbuh gedhe mbuh cilik, mbuh tiba ngarep, mbuh tiba nguri, wong urip kuwi mesti ketemu karo sing jenenge sandungan utawa panandang. Mula gedang kae digathuki tebu, kabeh panandang ngono kudu dilakoni kanthi anteping kalbu. Kudu bisa semindi lan semeleh, semindi ngarsaning Gusti, semeleh rasane anut karo kepercayaane dhewe-dhewe. Aja terus yen ana
panandang kok malah dadi tumindak sing neka-neka sing ora guna ngoten niku malah mboten prayoga. Leres. Mula tebu kae sisae ana pari, wong urip kuwi eling karo peparinging Gusti. Pari, peparinging Gusti. Leres pari niku peparinge Gusti. Wong urip ning alam donya ana sing nitahke, ana sing ngurupi, mula besok bakal mulih mulanira. Mula biasane dikathuki jagung, mula wong urip aja sok seneng gumunggung, tegese aja sombong. Nek sombong ndase gedhe nek mlaku ndoyong-ndoyong. Mau ora ngoten to, Pak? Iya bener. Lah niku ora kabeh perlambang. Mula senadyan nonton wayang aja didelok mung tontonane, ning digoleki saripatine sing dadi tuntunane. Rak ngono to, Pak Git? Leser. Leres. Nah, jenengan iki nun sewu. Ora kok elek-elek kagem wong akeh ning elek-elek kangge awake kula dhewe. Apa? Menungso kira kedunungan lali lan luput, mbok menawa iki kanggo awakku dhewe, syukur bagi sing sami mirengke, sing sami mirsani padha melu eling. Rak ngono to, Pak Git? Iya. Atus jenengan bareng ya melu mirengke lho, Pak. Iya. Ku tambah kawruh petuk aku ya suruh bersyukur jenengan iki. Berarti kawruhmu jangkep. Alah. Komplit. Alah nek gun jenengan nun sewu nek kalih Pak Lurah ngono alah. Wawasanmu luas. Yo ora jane yo gur kepepet golek dhuwit kok. Nek wawasanmu luas arep tak tes saiki. Alah kok ndadak dites kaya wong meteng ae. Lah piye wani bisa dibuktikan dadi Lho jagung bakarane artine dipangan enak. Tanggung perkarane. Ayo. Coba tak takoni. Tak jawabe. Presiden Argentina sapa? Presiden Argentina. Ora ngerti. Presiden Afrika. Kolombia. Telek pitik jenenge apa? Lencung, Telek wedhus, sindil, telek sapi. letong. Apal aku. Apal wong pikirmu kene mung telek tok. Nek ditakoni telek lancar. Pengetahuan liyane ora apal. Perkara telek. Apa? Upama enek telek ning tengah ratan, jenengan nuju liwat terus piye? Lho, aku ngalih. Alah golek piring mbok adahi piring mesti. Balik. Alah balik golek kancamu mbok jak mangan bareng mesti. Ora sida. Ora sida lunga aku ning omah. Alah ngedepi kuwi mesti nek ra sida. Yo ora kok. Aku gur tak pikir kono malah pe dipangan kok. Bedhek-bedhekan sing apik. Apa? Ana bebek 5 Iya. ditambahi 2. Arek pira? Yo 7. Alah cetek. 5 tambah 2 7. Entek. Kok iso entek? Lah bebek 5 Heeh. tambahi luwak 2. Kowe nek ngomong sing cetha mbok ditambahi luwak, luwake dekek ngarep. Lah mula jenengan yo ngendika takok sing cetha iki ditambahi apa? Lah jenengan yo ora babab kuwi kok. Ya pancen dagelan iki lambene lunyu. Oh padha dagelan yo ngono, ketoke muni sambatan iki yo 20 juta kok. Cangkemmu. Kowe takon noroki kowe lho. Heeh. Nggih to, Mbak Lurah? Lah ngono apa? Aku lu paham. Apa nih? Oh, sing bedheki kowe aku. Lho, lah kula pun bedhek jenengan gak iso no. Ngalah, deal, kalah. Ora. Tak tampi sito. Ora. Tak tampi mleh ya. Heeh. Bedane Apa? manuk karo kucing. Manuk iki kewan sikil 2, kucing sikil 4 wis gampang. Cetek. Lho, manuk iso mabur, kucing Ora jenengan cah TK nek jawaban ngono ya paham. Yang sistematis. apa? Berwawasan tinggi itu memberikan penjabaran yang lengkap. Apa? Gak paham kan jenengan? Ora. Alah gak dong blas. Jenengan ngentos kucing. Ngerti? Kucing kae nek dilus-lus turu. Ya. Kucing nek dilus-lus, Turu. lah nek manuk Jenengan ngertos ora kucing? ngerti kucing. Kucing kae anggere manut dilus-lus Turu. turu. Wis ngono pokoke. Ketoke kok wah iki ngajak srekal-srekalan. Lho ora srekalan. Pokoke nek bedane kucing karo manuk, nek kucing dilus-lus turu. Lah nek manuk, Pokoke nek kucing dilus-lus turu. manuk sing tak takoke, tak plindeng dasmu lho kowe. Hah? Sapa muni ngadeg kok swampluk sisan. Sapa kuwi nang lus-lus? Kucing nek dilus-lus turu. Heeh. Manuk nek dilus-lus mabur. Sapa muni ngadeg mau? Aku semuni mabur. Ah. Ana sapi Ana ning sapi. jero truk. Jero truk. Perjalanan Boyolali Solo. Nggih. Wah,
Neng tengah dalan mencolot loro. Sapine tekan sono piro? Lho lah sapine ngarep mang piro sih? 10. Oh 10 mencolot. Loro. Lah pertanyaan cetek takokno ngene ngisi-sini wong padas. Kok iso? Pertanyaan teko kene takokno kaya ngono dapure. Sapi 10 lompat loro yo karek 8 lah ngisi-ngisini takok kaya ngono. Jawab kleru, semangat. Komboyo lali 10 meh dikirim ning Solo. Ning Solo. Ning tengah dalan. Mencolot loro. Kari piro? Lah iya pertanyaan cedek takokno nang kene ngisi-ngisini wong padas. 10 mlumpat loro karek 8. Salah. Lho, Ya tetep 10. lah kok iso? Lah mencolot ning gontok kelutik. Gur ning bak truk tok kelutik. Sekedap. Pripun mau mencelote? Kelutik. Lagi iki aku enek sikile sapi kok ning dhuwur iki. Lho. Numpak iki ngeten ayo mencelot. Ini malah ngakon. Oh, mencelote ning Oh iya kuwi apik. Ora, ning kok pertanyaane kok sing mencolot kok gur loro. Upama grunjal sesek gone kok. Oh sesek. Ya wis manut. Wis manut. Alhamdulillah nderek memuji Pak Iki. Memuji dateng sinten? Ngersani Gusti. Oh, ala ya kudu sing setha. Oh iya, titaing mong sebab Pak Lurah nu daleme Pak asmane Pak Puji. Oh Pak Puji Arianto. Jenengan Pak Sigit Arianto. Iya. Gek piyai kembar iki piye? Kandhani kembar kok. Wah, layak praupanipun nun sewu wajahe. Wah, 1121. 11 12 Niku rek cedak banget wong adoh banget ya 1121. Iya. Ning elok tenan masyaallah masyarakate tumplek-blek ngeten iki ngetingalaken lamun to guyub rukun kompak boten wonten sing cecengilan, boten wonten sing napa niku tukar padudon. Cupi nek niki do padudon mesti do mboten gelem ngumpul. Kabeh mono gumantung sekalih pimpinane. Nyatane anggeripun ngrangkuh masyarakat boten pilih-pilih, boten dipilih endi sing sugih endi miskin, kabeh dirangkul bareng. Matur nuwun Pak Puji Arianto. Tepuk tangan. Wah, luar biasa Pak Puji. Biasa lambene dagelan iki mesti ngelem sing di omah mung ditanggap odane. Ya ora kok terus ngoten. Ya patute lah. Oh iya. Presidene tanjake. Oh nggih nderekaken Pak Igit. Presidentipun ayu-ayu. Upama buah iki ya, upama buah ya sok candra lho, Pak. Upama buah, iki buah apa iki? Stroberi. Buah Mbak Melani stroberi. Stroberi. Rasane semu kecut ning enek legine sithik. Kuwi ana artine. Apa? Stroberi seneng tetulung dan suka memberi. Loh. Suka tetulung dan seneng tetulung dan suka memberi. Stroberi. Rasane beda nek mriki manis. Nek ngeten iki yo biasane sing dahar iki yo pejabat-pejabat. Oh iya. Stroberi kok. Beda nek niki Mbak Lila semangka. Senyumnya manis aku suka. Rasanya manis dan banyak airnya. Yang makan ya minimal Pak Camat. Jejere Mbak Indri. Ya iki Mbak Indri melon. Apa arti melon? Mesa-mesen njaluk seneng guyon. Melon. Mesa-mesem ngajak guyon. Sempremet aku kok iso. Wong yahene ndelok wayangan kok kelot. Guyon. Nggih. Rasanya melon ki ya manisnya ning manis gak begitu manis. Manisnya lamat-lamat. Sing mangan sapa? Ya Pak Puji, Pak Lurah kok Pak Puji, Pak Lurah. Ngono ora Pak Puji mboten. Nek jejere Mbak Ida Lala. Oh, Mbak Ida ini leci. Apa artinya leci? Lemah lembut dan penuh cinta. Rasanya manis sekali. Kecut. Kecut ya kecut. Leci. Buah gelan ra tau man buah. Oh ya ngapunten. Sing mangan sapa? Pengendang. Iya. Nek Mbak Yosi? Nek Mbak Yosi jeruk. Apa arti jeruk? Jeruk nggon bagian bathuk. Rasane rada kecut. Sing mangan sapa? Bareng-bareng. Oh mergo murah kabeh masyarakat. Oh, masyarakat harga ekonomi. Mbak Eni? Mbak Eni pace. Artinya apa? Pace ini kan artinya pantes tur cerdas. Rasane pace piye? Oh, pahit. Pahit. Sing mangan sapa? Ora enek bosok nganggur. Ora enek sing mangan. Ora wong pace pahit mbah.
Lah nek Bu Yuyun. Aku ra mentolo. Bu Yuyun. Upama buah ndares gogrok. Ya dikai jeneng to Reng. Emoh, aku wedi nek kualat. Paling nek bangsa ndara kecacil mbah apa. Ya enak nih kan ra usum. Coba Mbak Eni sing kaya pace kuwi. Mbak Eni. Wah, aku seneng nek pas guyu dadi pocong mau. Aku bayangke Mbak Eni karo mlumpat-mlumpat kayak Nyocop bon-bonanmu. Coba Mbak Eni mriki. Ning nong nong salatullah salamullah. Dalu Mbak Eni. Sugeng dalu Mbak Limbo yang canggih. Pirang puluh tahun kepungkur nanti wayangan teng Padas. Kayak panggungnya kayak ambles gruduk ngono biyen. Zaman semono. Niki swan panjenengan biyen isih cilik sih. Nggih kok kesik langsing. Saiki wis alah jebobok. sakniki nggih langsing. Langsing piye? Langsung tanpa singgetan. Oh iya iya. Iya bener. Ndongake napa Mbak ini dateng warga Padas mriki? Nggih, mugi-mugi warga Padas apa ya? Godhong luntas tinggo gudangan. Warga Padas mugi murah sandang pangan. Amin. Ndongae cekak aos kaya Mbak Eni. Ora kaya guareng mulek mubeng. Yo ndelok-ndelok. Delok piye? Donga anggar cekak aos ngene biasane gur 350. 350 lho. Nek donga dawa. Lah nek dawa-dawa ngono kae rak golek embuan selawe to. Sik tok sengit aku. Lah, Aku nek ngapa, mbok darani pace emang piye? Alah ngono patute ben ndong guyu nek asli. Apa lho kok pace lho? Alah ora patute ben ndong guyu nek jenengan buah paling enak sedunia pokoke cah wis piye cantik upama buah ngono wis paling larang dhewe cacah ki apa? Ya matuwa lho. Pace ngerti pace ra? Ngopo? Mupangate, manfaate. Manfaate. Oke. Mocok. Contone. Mbok ngumbah keris. Lali to wingi kerismu bar mbok ngumbah nang nggon aku. Iya, kene lek mbah mbek kowe ya. Sembrono. Lho. Mboten Pak Git, ampun dianggap guyon-guyon iki. Tenan to? Iya iya, Mbak Eni lah bocare ayune Masya Bocare nang Allah. gadeg ngene. Kowe iki tak lemayu kok malah aku mbok arani rang gadeg. Salah ya aku. Pak Puji, nek kula kalih Mbak Eni pantes mboten? Mboten to? Oh, pantas kok. Kok mbok jawab dhewe? Sapa-sapa ini karo gareng mesti sae. Nggih tak Mbak Eni. Nggih, sae. Gareng sae to Mbak Eni? Sae. Gareng sae napa sae? Sae. Gareng sae napa sae? Sae. Monggo keenggal diberangkatke. Kosek. Oh, Budal tanah suci Mekah lan Madinah. Amin. Kok mbok hub? Makane kok Lah, hobi ya? aku petak hupi mergo Mbah Mudin dijek ngeculi cong culidin. Aku anggar petuk Mudin wedi kupol. Kok iso Lah, wedi? ngapa lho? Tanggaku ndek iki didusi ora balik. Kok iso? Enek. Wangi lho. Lha. Ning ora balik kok tanggaku ndek iki didusi Mbah Mudin ora balik. Tapi kan yo wangi. Nek kowe gelem didusi Mbah Mudin? Gak. Lah iya. Sapa mang sing njaluk adus mau? Sapa ya? Mesti kok Indri to. Oh, njaluk Pak Pung Pak to mau. Oh, Pak Pung. Mboten ndedonga kagem warga masyarakat daya mawon. Pinaringan panjang yuswa, seger waras sugih rejeki, mundak dina, mundak mulya, mundak mindu saya rahayu, mundak sasi tambah rejeki, mundak taun sansaya rukun. Amin Allahumma Amin. Iki nek Mbah Lurah ora munggah kene kurang afdol. Oh nggih, Mbah Lurah kajeng sabetan suluk komplit nganti rampung. Lho. Sing nanggap kok. Sing nanggap malah mbok kon mancal. Lah iki kan jenengan nggo pancingan.
Ken rawuh mriki sing nonton ben akeh nek ngono jenengan mandhap Mbah Lurah promosi. Sok ben apitan wayangan dhewe. Malah lurah promosi. Mboten. Pengrawitku mbiyen nalika Ciblek Laras, mbiyen sak diri cakran ngerat nggonku jenenge Ciblek Laras. Ning beduk tulisane Ciblek Laras. Cilik-cilik betah melek. Mergo cak SMKI kabeh. Oh, iya. Blangkone sliwir kabeh ngono. Videone sing duwe aku Mbah Lurah nabuh slentem kae. Monggo Mbah Lurah puji menika kanca-kanca SMKI kathah ingkang WA. Nggih. Mas Margono, Tri Margono, Mas Anoman saking Palur. Kuwi mbiyen pengenonge. Ah, niku Mbah Lurah Puji Ariyanto diaturi munggah. Nggih. Turuk. Kanca berjuang Mbak Eni. Alhamdulillah dadi lurah. Alhamdulillah. Nggih. Matur sembah nuwun kagem sedaya para kadang ingkang nderek nyengkuyung. Intinipun nyengkuyung kanggen warga desa Padas menika ngawontenaken sedekah bumi. Ngoten nggih. Nggih. Menika perjuangan. Nggih sami kok, Pak. Kalau rumiyin nggih Mas Sigit nggih jelas ora mejesi ngoten niku jare. Mulah ngertos, paham. Tipe tejek ketok kok. Turen niku jalma tan kena kinira. Leres. Ngoten. Sapa ngerti nasibe menungso. Nggih, wonten tetembungan nyolong kethek ngoten niku nggih. Petek. Oh iya. Petek. Nyolong Petek. Kleru. Cobi nderek ngregengaken swasana tak latihan dawa ngoten nggih. Cocok lah. Cembung lurahe jurusan kerawitan ya. Pelok. 6. Wah, 6 abang apa 6 ireng? Mboten Pak. Engko soyak. Malah koyo promo iki. Pak iki saru mboten bareng. Nggih kula titip. Oh, pelak. Ah iya. Iki penyaron songo elok Mbah Lurah. Roruci nemo nem cimara lumo nem cimara mau luroci. Pak RB iki. Cinarita Tepuk tangan. Masya Allah. Insyaallah sarane ya Allah. nek jaman kawuri. Wis Pak, engko bengi kula mboten sah bawa. Aja kowe elek. Elek suaramu. Apik sing digawe. Wirat moyo ing lalatan Tuban. Episode Seri Huning. Putra nira Suralawe Biyen kelingan numpak sepur ya Mbak Lurah, kon jebres tekan Stasiun Padas ya. Kula kelingan niku jenengan numpak pit federal niku kelingan. Iya, wis tak dol kae. Ning kos kentekan duit kae terus tak dol federal kae. Numpak pit kayak undil. Kepecut nandang wuyong. Terus Dadi kok niki. Diawur ora apa-apa ora ono sing ngerti kok iki. tambah gak kepean cek. Nggih Pak, patuh sirin Pak. Kebacut nandang wuyung. Mereng Tiahayu Haran Sri Punde
Kacut nandang wuyung jebul sehsa tulo tiwas tresna jebule isih dulur kacarita no prahara Sri uning kya maju ing palagahan wani sirana labuhna kara tepuk tangan untuk Mbak Lura. Sri uning mustika Tuban. Sri uning mustika Tuban. Lapo tresna Payut sabaya pati. Wirang maden wirat moyo kang wis prasaja ananda Pranti Sri uning datang rahita kang arinaksa katane pripati Wirat Maya putranira Suralawe ati pati tumpang Sri uneng putra neng abdi wangsa pati nalikan neng pundi kapupuh ing madya apa tuk perang tanding lawan minak jingko katresnan ning wirat moyo atit mampite ning raras diunde masih Sri uning senadyan mekasan dira lateng leno tan lapo negara bagus maju jai bagus bagus kang rinaksa
Wirat Maya putra Nira Sulawe abdi pati Tepuk tangan untuk Bang Lurah. Matur sembah. Siang mau tengkuden tayupan. Nggih. Wow. Giyanti nih. Giantono. Oh, Giantono. Oke. Iki nek kurang marem niku Bu Lurah kersane nderek aja. Wah, Cocok. Cocok. Pokoke Bu Lurah. Lurah monggo Monggo. aturan wis ngontak ngantuk sambate wae. Asli saking Pati, Bu Pati. Lurah. Oh, ngaten. Nggih. Dadi kidul entuk lor. Alhamdulillah. Monggo Bu Lurah. Turut. Matur nuwun Bu Lurah karo Pak Lurah Serasi niki. Kaya aku karo Mbak Eni. Wah, Padha gede dhuwure. Mereka nembang Monggo. apa Bu Lurah? Kersane nderek ngreganken swasana. Oh. Mboten apal mboten napa-napa, wong jenengan salah ya ora dihukum mawon. Lestari. Wah, Iya, cocok. Wah. Betul gayeng. Mugi-mugi lestari tresnanipun kalih Bapak. Amin. Deh. Lestari ya coba kaya apa sing nembang Bu Lurah Padas lagune Lestari buka saka beduk ya saka drum. Ben ora ketok desa saka drum. Saka jedor. Ayo panjak jedore, ayo. Coba kaya apa? Yo Mas Jaya Lestari. Masih bersama Cakraningrat, bersama Pak Lurah Padas dan Bu Lurah Padas. Dewi katon lam lambi hamba
sepi aduh kembali melati dasar ulane tatari manggiya lestari anggitung kembang suci yang sebisa jroning sepi cahyamu amadangi saharatri dadya kembang ing ati Biore Kartika Karya Puspita ing netra Hancang kepi tresna Alhamdulillah luar biasa Pak Lurah budaya Bu Lurah ya budaya pun nggih nggih gedang kripik telo menika wonten Mbah Lurah Kedung Jati mbok menawi kersa mengke munggah pepanggungan nggih oh nggih siap nggih wah kadang-kadang kepala desa sami dorangu leres mangke kata dari setunggal pesen ponakan mau Mbak Jika mungkin genten-genten di oh ngaten nggih ndherekaken ngoten Pak Sigit oh nggih siap matur sembah nuwun Pak Lurah Bu Lurah walah yo mergo sak jebule lho Ibu iya ya Allah mbok salah siji wae kok ya Ibu melu lho lah ngono ndak nyapa to aku iki
jenenge wong milak lha apa to? Lah ya Allah, nek ya dibedakno. Ngene iki aku ya ewoh to, Bu. Niki gak susuk to? Oh iya aman, alhamdulillah. Berkabar kah nggih, Bu? Kula kan nyanyi. Nggih, pamitan lagune. Oke, siap. Pamitan. Apa mau lagune Bu lali aku? Kok malah kowe iki duweni abang dhewe kudu bersyukur. Alhamdulillah nih kok Ibu weling kalih kula Mas. Pokoke dhuwit kuwi ndang disinggahno ben berkah. Oke, siap. Yes, alhamdulillah. Dawuhipun Bu Lurah ngaten. Ndek inginane iki to Reng, ning Rembang ki ana dagelan disawer Bu Lurah, dilebokke stagen ora diwenehke sing ngendang. Mulih samber trek kok. Lho, dagelan pundi niku? Rembang. Barang aku Purwodadi kok. Gak apa-apa. Gak ngefek. Iya. Niku dagelan Rembang to niku? Rembang. Oke, nek Rembang ngoten niku nek Purwodadi kene mboten kok. Oh ya Purwodadi ora diliwati trek kok ya. Ora diliwati truk, aman. Sepur kok ya. Sepur kok ya. Oh, kula mboten mlangkah sepur wau. Oh iya. Mboten aman. Kula nyimpang kok wau. Iya. Alah. Nggih. Apik. Aman. Semua rela ya? Rela. Seragammu kedek kanane melu aku ping telu kok iki terus. Kok ora duwe liyane ngono ya, Reng? Nun sewu Pak Igit. Apa? Kula nderek jenengan ping pira? Ping telu iki. Ning kan sing ngejop gak jenengan, ora usah protes perkara seragam. Apa coklatmu ngene iki akeh sak lemari coklat kabeh lho. Kula asline tumbas niku riyen warnane anu Pak, merah. Lah kok iso dadi kaya ngono? Angger dienggo ping telu luntur. Dadi asline merah terus luntur dadi coklat. Sesuk nek ping telune dadi semu ireng, mau terakhir suwek ilang, obong. Iya. Wis puas jenengan ben lega atine. Iya, heeh. Coba iki sing saka Blitar. Blitar, ngono kene lagune apa lagu? Tenan apa ora? Coba tak tes. Alah, Ning ning nonong, ning nonong, nonong ning nonong. nong. Ayo, Kula. iya no. Alah cilik. Blitar kutha cilik kang kawentar. Dipeni gunung kelon sing mayungi. Blitar jaman Jepang nate gempar. Peta brontak sing dipimpin Supriyadi. Blitar gondayawune Bung Karno. Mojopahit ana candi penataran. Blitar penlayone Bung Karno. Prokamatin sepisanan. Umuke jere apal. Kok ngono kok apal? Aku sebagai warga Blitar malu. Sing kleru iki. Hah, sing kleru kowe. Kok iso aku ki lho? Aku jane apal bareng kowe ngadeg aku grogi. Kene. Kan kowe cantik, aku jadi grogi. Upama kowe dadi bosone ya si piye? Upama? Dadi Masa Allah gareng. Mesti pantes. Upama sampean dadi bojoku Reng, ning donya iki wanita sing cantik dhewe mek guraku. Wong wis ketitik saka jenengku ta Reng. Ya si Dian Pratiwi harum wangi sepanjang hari. Hae. Cantiknya Indonesia, eksotisnya Nusantara, seksinya benua Asia. Ya aku iki wanita tercantik, teranggun dan termanis sedunia. Kowe lak yo mesti bangga duwe bojo aku. Kowe ora bakalan kurang apa-apa gareng. Sembarang tak cepakne. Aku golek duit dhewe yo iso sebagai mati kowe. Mudyar. Alurah 150. Kok iso 150? Piye putri kok ngecipris ya. Lah ya cocok ta dadi bojomu. Jenenge wong wedok ki yo ngono kuwi lho Mas. Mesti wae kudu cerewet ning wong lanang ya to. Engko lek enek apa-apa sing kena dhisik dhewe ya tetep bojone ya to. Lek wong lanang mlakune kleru sing kena katut ya panggah bojone. Mula dadi wong wedok ki wajib cerewet supaya lho mati meneh. Kok gampang men mati? Kowe kok lemah. Sebagai laki-laki kok kowe lemah. Yo ndelok-ndelok musuhe to, Dik. Kok iso ndelok-ndelok Nek musuhe kaya Indri ora gampang lemah to, Dik. Ah musuhe kaya totok kerot ya gampang lemah to, Dik. Aku lho delok entuk cantiknya Indonesia, eksotisnya Nusantara, seksinya benua Asia. Yo ngalah wis cantike kaya ngene. Aku lek ku macakmu wis ke jam 4 seprapat terus mari ngono mati nah. Tujune kok iki Gur umpama
upama bojoku tenan halah ora nganti 40 tahun stroke ngene iki wong lanang. Ibu-ibu kene muga-muga ora kaya ngene iki Allahumma. Kok iso? Ben. Gumun aku. Bangga lho dadi bojoku iki bangga. Bangga apane? Tenan ta ya ora nek sing kaya aku limited edition. Ngene iki lho Bu tak kandhani ya. Wong lanang kok duwe bojo ngene iki, lagek lunga dolan. Lah, tos kowe balaku mati ngenes. Upama suket ngono kaya disempret rondap, Mas. Langsung goglok garing teko oyot-oyote. Sing nyiter kok mantuk-mantuk iki ngomong. Mbok berkata-kata aja mantuk-mantuk. Tujune sing nyiter kok rada gendeng. Dadi bojone nesulah ya gagaso. Lho tenan Bu, ndek bojo ngene iki lagek lunga dolan balik ngomah mlebu lawang lho Bu. Rumah saku gedhek ngono kaya gambar buta. Kok iso? Cagak rumah saku demit. Petuk meja iki lho rumah saku kaya ula gudi. Jangan salah. Pancen kan aku ratune demit. Lah kok kowe terus gumun lek tembokmu gambar buta. Nek terus mari ngono lawangmu gambar braula. Lah kok kowe terus gumun wong aku ki ratune demit. Oh biar ya. Tenan to. Reng, tak ada nih Reng. Betari Durga ketemu Yosi nyembah. Ngerti kowe? Ngerti kowe? Pripun? Betari Durga meh ketemu Yosi kurang 10 meter wis nyembah dodok. Monggo Betari Durga kuwi dewane demit. Heeh. Weh, jenengan rak kene wong elok lho. Lah, Wong kajen kiring kanginan tenan cah iki piye? kanginanmu kuwi. Kangenan mobat mabit. Kanginan iki lho. Nek bagaimanapun malam hari ini Mbak Yosi dan sampean harus pasangan yang romantis. Langsin aku. Upama artis ngono kaya Raffi Ahmad karo sapa ae bojone lali aku. Nagita. Oh Naget. Nagetmu kono. Nagita. Selapina. Oh iya. Nagita Selapina kok Selapina. Oh desa ya desa coba. Anten yo ilatku ngene Oh kok. iya. Ya wong ayu. Kados pundi Batang Mas panjenengan dangu kula wonten napa Batang Mas? Nek Sajak wonten ingkang badhe dipun aturaken ngendikaaken napa? Nek batang nek tambok buak sisan. Rencana aku arep tak pendem. Oh Kakang ya coba batang. Nggih Kang Mas. Slendro Songo. Sesideman karya Mbah Sukron. Wiwit ngono. Wiwitane kok oh, kok mau kok iso Wong gandrung ki yo nganggo guyu barang. Oh ya Bu ya. Mosok gandrung karo prengat-prengut apa ya sida? Ya sing apik. Ayo, mereka request saking konco SMKI rumiyin koncoku ya koncone Mas. Oh Lurah. nggih. Mas Trimargono saking Palur. Oh, Tebak Kramat. Oh Pak Kramat. Niki wong ngiras pantes salam-salam kagem ketua panitia Pak RW Pak Sopo to? Pak Mudakir kalih kang Ibu Putri nggih. Oh Sri. Mulai ta biayane? Soalnya nek lagune Sri Minggat lho. Iki mulai biayane ya. Aman. Uga Pak Diplontang saka Semarang nyimak salam di Pak Lurah. Nggih. Wah tangane halus. Iki upama aku dadi ratu Ngastina mbiyen sapa sing Adipati Blambangan. Justro. Iki iso bedhek. Wah anak iki mbiyen wah calone anake 100 iki. Wah. Ketara tangane ngene dienggo Lah kok ketara? kulino tangane dienggo ngene terus kok. Nganti koyo ngene ngapal kok. Oh ngono. Dadi Iya Dik ya. Mas Dik ya. Oh anake oke. Oh Mas Dik dong. Ngene iki contone anake. Iya cantik anake oke. Iki halus yo, halus kabeh kok Mas Dik. Halus kabeh. Gone wong mak kae. Piyayine ndingkluk lho gak roh. Kok iso cenanangan kaya ngono. Wiwitane anderek sang peke priya bagus loro tenan bae. Syukur. Dengkule lincip kok. Ya Polane ra karuan. demi konten. Kang ngolah budaya. Stop, kita jangan berpegang tangan. Terus kenapa? Menjaga perasaan. Menjaga perasaan siapa? Ibu lo ndingkluk terus. Oh iya. Aku lali. Nek Mas Didik no piyane wis paham. Wis biasa. Karena kita situasi kondisional dalam bekerja. Pancen. Ibu iki lho sing. Nggih, Oh, nuwun dhewe sing Kudung Abang. Hah? Nuwun sewu. Tebih saking Yogyakarta lho. Wah, nang Jogja, Bu.
Masya Allah. Masya Allah. CFC Jogja iki. Luar biasa bot-bote tresno kalih Pak Igit. Nah, Rungokke suarane Mbak Yosi ganti-ganter kowe. wah, gandrungan aku wong ayu. Aku sing bagus dhewe. Bagus gedindek. Sapa muni ora mau? Cah cilik kok wani muni ora wi sapa iki? Anakku kuwi. Hah? Anakku. Yun ngapunten. Walah anake bose. Kok tak sentak anake bose. Kula lek nyentak iki ngetinget sik. Wah. Takon sik. Lho sapa? berarti iki mau bengi iki nglumpuk sak keluarga. Domongi kok. Menika bose, menika bendahara tetap. Bendahara tetap nggih. Nggih, bendahara tetap. Iki putrane sekretaris. Lah nglumpuk ngomah utuh iki beras ora kalong blas. Pancen omah ra masak. Lah tenan to mulo ngene iki nek gandang munggah kaji ya rugi. Borongan no. Sowan menyang kota Wong lanang ngendi sing ora trenyo ati mirengke swaramu kaya mangkono Yayi. Napa kados ngaten Kang Mas? Para sasat bisa dadi tombo ngelak lan luwe nalika nandang nuju ing apa ngono Pak bingung aku apa gandrung kok bingung kata-kata. Kandang Broto. Iya nandang bronto. Terus pripun Pak? Ya wis. Sak donya ora ana 5, Sak donya ora ana 5, sak jagat ora ana 4. sak jagat ora ana 4. Ya mung sliramu. Ya mung sliramu. Wong wadon kak tak tersani donya prating bilan lahir terus sing batin aku tresno marang sliramu wong ayu. Wong nyatane kahanane kaya mangkono. Iya. Kok iya. Gandrung melo kaya Tirokke kok malah. Nirokke kok malah iya. Teroke ya sithik-sithik. Sak donya ora ana 5, sak jagat ora 4. Lho, sampe cilik-cilik. Kudu pinter. Sing cerdas. Kedawan Pak, sithik-sithik Ya sak karepmu leh ngono. Bandara terus yung ngantek linu kok ora ndang bar lho. aku aja yung menunggu. Selendang kuning kang saking ukir. Wani ngambung piye oleh ngambung? Boleh. Tanganku dhewe lho Pak. Ambune piye? Terasi ya. Ya mau ya untuk sambil ya terasi ya. Pak Puji mbok kira aku ngambung Yosi ora mungkin, bukan mukhrim kok. Wis wundu mau. Mbon aku bar salat kok. Ayo batal iki mau. Ora apa-apa kudu neh wong bayi kene pirang-pirang kok. Suara kurang permana. Gareng suarane. Wong ayu. Gareng iki suarane cilik kok. Ya kae ketoprakan yo mesti gede kabeh to Kyai Oh, Mas. iya, iya, Butuh mau ketoprak. Ya ora umum. Ning wasesa Swantenipun pripun Ibu-ibu? Sae nggih, alhamdulillah. Namung modal swara wingi yo bar tuku mobil anyar. Lho, wingi bar modal swara tok yo tuku lemah. Alhamdulillah, 2 meter pesagi. Nggo mendem dapurmu. aku ancen nyepaki kowe aku pancenan. Oga kan guru omah didol to kaya gandeng omah ngono lho karepe nggo ngelongi sithik wong kene nek ngelongi ngono ya Bu ya. Ngono aneh. Pikiranmu yo negatif thinking kok modele kok. Negatif piye? Thinking. Ngajak patiku kowe ya? Oh, Ngajak patiku kowe, ha? Masya Wong Allah. lanang kok kaya ngono. Duwe bocah aku prayos bonggo-bonggone wong kowe ya. Ya Ora usah dadak megawe tak Ya. openi ning omah. Ya Kok Allah. dadak rewel. Ya. Wong wedok dicepaki lemah 2 meter persegi. Rumangsamu, rumangsamu ki piye? Au! Wani kok. Marem saiki. Ambak cilik rusak le. Ah kok gur kowe serep 5 apa? Ngayahi le. Ejar saiki syukur kowe. Tak ada nih. Kowe nek nangis
Nek nangis entuk ning aja trek-trekan. Kowe nek nangis entuk ning aja trek-trekan. Ora kok bojone isin, harga susu naik turun no. Walah. Dor no. Wis, nek nangis entuk ning aja trek-trekan. Mesake sing nonton iki lho. Benten. Melu kudu nyekeli kok, Mbak. Gede kowe ra iki. Angungkrum. Modaro. Rumangsaku. Wong lanang kok cengeng, wong lanang kok cengeng. Maksudnya genteni kon lapo? Rembang. Lah kene bar nangis tak kira kon untukno nangis kok. Angungkrum. Tidak marahi, bocah cilik. Iya. Apal apa ora? Budian, ngangungrum bener nggih? Iya. Niki garwanipun, sakniki seneng kula. Ngungrum marang Bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake halis terus tresno sesideman. Luwe
digarap tayub gerobokan bergas terus nggih kepenak. Salut atasipun pengendang Piyai Sragen, garapan Tayub Purwodadi yo hebat. Ngene iki nek ra IQ-ne di atas rata-rata tangeh lakon Pak. Lah Pokoke terakui tenan. Cakraningrat dasaripun Piyai jos kabeh. Lah kowe sok benek mayang nganggo Cakraningrat. Wong Lah, kok- sampean kondang iki yo dalang. Oh pangestunipun. Lah mungkin gek barengi jenengan. Ya engko nek barengi tak balekke, tak goleke yogaku sijine Cakramini. Oh, nek Cakramini bareng. Eneng pengrawite mung wong 8. Nggih mboten ndas menapa, bakune lumadi kanthi sae. Nah, rodok nyepet penggane Pak Igit sithik. Menika kalau mau sesideman karya Mbah Sukron Suwonto. Leres Pak Igit, leres. Nggih, menika dimonitor saking Grogol Jakarta. Mas Agung Bailah, salam nggih kanca-kanca Cakraningrat Fans Club saking Bojo Kendal Semarang dalah saking Ngayogyakarta ingkang sampun kepareng rawuh nikape. Nggih. Nggih, Mas Anom Subiarto saking Telaga Wungu Pati nggih nyimak. Mas Yanto Deh Ngayogja komplit menika kanca-kanca. Alhamdulillah kawit saking sih tresnanipun. Nggih Pak Inanda Gemolong nggih. Wah, lengkap jebul tinemunipun kathah ingkang WA. Nggih alhamdulillah. Bose Koperasi Pangestu Pak Purwokos, Mbah Nuwun disimak saking Colomadu. Wah, iku mboten nate absen menika. Nggih. Menika lha iki Melani karo Mbak Lila karo Mbak Indri bertiga. Wah, bertiga. Iya, sinden rawon iki apa? Pengajian Rebo Kliwon. Wah, Nggih. Panas mlaku ora nggawa payung sandale diseret. Ada 3 bidadari. ada 3 bidadari. Ada Mbak Indri, Mbak Lila dan Mbak Melani. Oh. Iki mau buah apa lali awadan? Alah stroberi, semangka, melon. Oh iya, Mesam-mesem njaluk guyon. Wah, iki sembrono. Iya. Menika nalika kuliah seangkatan wae beda adoh. Itu aduh nek diangkat bareng ra kuat niki. Oh iya. Gentenan kudune niki. Nggih. Nggih, nek sampean seangkatan karo Mas Ragil ya. Nggih, nek niki sak uyuh waduh niki. Oh, sak uyuh waduh. Waduh, cedak ora pesing kabeh. Nggih. Aja guyang-guyang kowe. Sapa lu sing Kowe kene guyu ngono kuwi awang. Wis ket koyo ngene. Aku anggere guyoni ati kok deg. Iya ben copot sisan. Copot sisan. Selamat sisan nggih. Menika wah komplit menika sami do nyimak. Oke. Nggih. Coba lagune request saking Mbah Lurah. Pepeling ya. Pepeling karya Mbah Nom Suroto. Takut-takut nong ning, takut-takut nong. Loli. Luli. Gamelanmu wis rusak apa isih awet? Dalem Gamelanmu isih wis rusak apa isih? kok wis rusak pripun to, Pak? Wong tukune nyat rusakan kok. Jenengan. Ya sembah nuwun gareng ya duwe gamelan. Amin pangestunipun. Coba kaya ngapa pepeling Mbak Indri, Mbak Lila dan Mbak Melani. Dados.
jangkepe Prayogane ditambah selat-selae Semono iku perintah agama Ngelingono ning donya mung sedela Sabar lan tawakal pasrah sing kuasa Yen kepengin besok munggah swarga La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tansah dielingke wis wancine padha nindakake lanten wasunate wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran salat dadi cakae agama limang waktu kudu tansah dijaga nganti istiqomah lan sing tumaringan kuwi sempurna yen berjamaah luhur lan asar salat sayang dingatake tindak mungkar maghrib nganti sak jangkepe prayogane ditambah salat sunae sesempurna iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedela sabar lan tawakal pasrah sing kuasa yen kepengin besok munggah swarga matur nuwun luar biasa biasa luar biasa R-mu kakean ben wenehke mbeng kurang R keresanipun kita pinter sastra RRR kabeh ngoten lho Pak. Oh, iya. Luar biasa penampilar darir ngene lho. wilat ciker Alhamdulillah. mereka wonten Mbak Ida Lala Taksih setunggal Mbak Ida Nggih, Lala. mumpung disimak Mas Hartono saking Gundang Baru. Iji. Nggih. Oke. Coba kaya ngapa? Menika ingkang saking Jebres Surakarta. Mbak Ida. Iya. Iki yo penari yo penyanyi yo wah Pemain toprak, wayang wong. Wah. Film. Iya. Wilujeng dalu mas kereng Wilujeng dalu yayi. punapa pawartos ndika ra injih saeta Awit saka gedhe pamujimu manggih rarjo. Anggonku teka kene yai. Dapukanmu iki gareng ora Janaka. Lah pantes Janaka Pak bagus ngene kok. Alah. Bagus putih mledreng apik nek kula dadi Janaka. piyayi kok ngrangin Ngrangeni karepe piye yai? kuning sanget Pancen dasar kepara nyata kabeh mono saka bibitane yai. oh mekaten Apa sliramu kepengin duwe anak kaya aku? aduh amit-amit Jare ngrangin kuning kok amit-amit. Gah. Ra.
lagune request disimak yang kakung saking Pangkalan Bun Kalimantan. Oh, Pangkalan Bun. Nggih, komplit menika jebul tinipun kathah sing do WA. Sinyalku rada angel sebenarnya. Saking Mas Nawin Sanwiarto saking Serang Banten. Oh nggih. Mas Jemblok ST kanca-kanca CFC sedaya menika wah kaya kompak menika. Nyuwunipun wah ayang-ayang. Oh iya. Nggih. Mas Damar Sasongko Karanggedhe Boyolali. Wah niku nggih mboten pati absen niku Pak Damar Sasongko bekti kula, Pak. Nggih, nggih. Ayang-ayang berdua ya, berdua. Siap. Dengan Mbak Yosi Dian Pratiwi. Oh iya, berdua. Saking Denmul Taman Sari salam sehat sedaya nyimak saking Griya. Nggih, sembah nuwun. Pak Slamet Sugiono Purworejo derek nyimak komplit menika jebul tinipun. Nggih. Coba kaya ngapa? Ayang-ayang Mbak Yosi Dian Pratiwi dalam Mbak Ida Lala. Dados. hati kan nandang kadang katresnan ranyawan aku kowe lapo katresnan Kang Mas wong bagus tak jalu ojo seleh katresnan pancene tresno iki akeh pacoban nandika tresnan iki yen to aku sliramu dadi akoni senadyan donya ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kabisa ingkang kuwasa aku
Matur nuwun, matur nuwun. Luar biasa. Mas Gareng, Dawuh. perkara lagon mengko sambung nggon goro-goro. Injih, Tak injih. mbacutke lakone dhisik. Ayo nok cawe saji tak derekke, Mas.